Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Nazila Amara Firdausia, absen 23 saking kelas 11 Teng mriki kula badhe pidhato kanthi irah-irahan pentingipun jaga kebersihan kangge kasarasan lan kelestarian lingkungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang dumateng Bapak Ibu ingkang kinurmatan, para sesepuh, para pinisepuh, saha sedaya sedherek ingkang kinurmatan. Mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah maringi rahmat, kanugrahan serta wilujeng dumateng kita sedaya. Bapak Ibu sedaya, sepindah kula aturaken agunging panuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring sehat lan kesempatan supados kula lan panjenengan sedaya saged kumpul wonten ing papan menika kanthi swasana ingkang bagya manawi kersa. Ing dinten menika kula badhe matur babagan kebersihan menika minangka salah satunggaling perangan gesang ingkang boten saged dipuntilaraken. Miturut dawuhipun pepatah, resik punika sadèrèngipun iman. Tembung punika nedahaken bilih kebersihan punika sae saged lan pinunjul minangka tindak laku gesang. Bapak Ibu sedaya ingkang kinurmatan, kebersihan punika boten namung babagan awake dhewe kemawon, nanging ugi babagan lingkungan ing sekitaripun kita. Ana sawetara tumindak ingkang saged kita lampah kangge njaga kebersihan. Setunggal, ngresiki griya lan pekarangan kanthi agar lingkungan tetep resik. Kalih, boten ginakaken utawi saluran minangka papan kanggo neduhaken rereget amargi menika saged nyebabaken banjir lan rereget lingkungan. 3. Milah sampah miturut jinisipun, kayata organik lan anorganik, supados saged didaur ulang kanthi gampang. Sekawan, jaga kebersihan ing papan umum kados peken, papan ibadah, utawi papan wisata kanthi boten buang sampah sembarangan. Muri-uri kebersihan punika ngandhut kathah mupangat. Ing antawisipun, setunggal, gesang langkung sehat, kalih, udara lan banyu langkung resik, 3. Lingkungan ingkang asri saha kepenak kangge gesang saben dinten. Bapak Ibu sedaya, kebersihan punika dasar ingkang wigatos kanthi kita lan anak turune kita menawi kita lan masyarakat sekitaripun tansah njaga kebersihan kanthi bebarengan. Mesti gesang kita badhe langkung nyaman, sehat lan lestari. Mugi-mugi sedaya warga tansah diparingi kesadaran lan tanggung jawab kangge njaga kebersihan. Uga mugi-mugi anak-anak kita saged nampi tuladha ingkang sae supados bablasan ingkang sae menika saged terus dilestarikaken. Mekaten pawartos saking kula ingkang asrep iki, yen wonten plentak-lentunipun estu kula nyuwun lembering samudra pangasalib. Mugi-mugi saged dados manfaat kangge kita sedaya. Atur panuwun ingkang ageng kula aturaken dumateng panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.